وجمع أولياء الله تعالى مشارق الأرض إلى غربها بديها وبديها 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 نخلص القصيش قل برحمته سيد السماء الشمس الباطل الجن الشمس سيد السماء سيد الشمس الباطل سيد السماء الشمس هذا النفس الشيء الخلق ويمرد السلام وجاء المؤلف الكتب التي تعلمناها وعلمناها وأئمة الأربعين ومقلدين في الدين وعلى التسعة بلاد جاء مشاكل مشاكل كله بسنة وسلام جميع مشاكل المهد الويهد الشيخ عبد الكريم وهي مرسوم التهداد وهي مخلص الذي وهي عبد الله جهلي وجاء مشاكل أستاذنا ومعلمنا وتعلمنا وتعلمنا وحول آخر الشيخ وهي اسم رسوله Syekhina Qudihim Syekhina Muhammad Ahmad Rasulullah Kami Mahmud Syekhina Qudihim Ya Khalidullah adalah terbangkanan wa asanatihim wa silsilatihim wa syekhihim wa asanatihim la Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Allah yurdi darajati bil jannah ويكثر مسباتهم ويضعف حسناتهم ويفضل بجاههم وينفعون بهم يدعونا من بركتهم وكرامتهم وعلومهم وأسرارهم نفحة في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صراط الرحيم جميع مؤسسين الدولة صراط صراط الشيخ ياسر الأساري بيسي سامسوري محمد حسب الله الحمد لله وجميع مشايخنا وأعضائنا تدور لنا من أولين إلى آخرين صراط الصواب إلى ومن حواليه ودمر Syekhina Al-Quran Al-Karim Fatih Syekhina Waktu Bastudri Abdul Qadir Menawir Wajah Masyikhi Al-Quran Al-Karim Wa Qura'ihi Wa Qubadihi Wa Masyikhi Wa Asanatihi Wa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Wa Qasubiyan Jami'an Dinan Lama Syurayah Ya Jusdian Qadiri Syahra Wadiyah Naqsa ya Masyaallah ya Rasul ya Masyaallah Muhammad Syekhina kullihim wa mursyidihim wa khulafa'ihim wa ridihim wa sallallahu Allah yalli darajati fil jannah wa yukassiru maswatin wa masalatin yuqaddu min jami'i nabihim itu alaina min barakatihim wa karamatihim wa alumihim wa asrarihim nafahatihim fid din wa dunya akhirah al-Fatiha Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim Siratal ladzina an'amta 'alaihim abaina wa ummahatina wa ummahatina wa akhwalina wa khalatina wa amamina
kula muslimat ingkang sampun kapundhut dening Allah dipanggilan saha para ulama. Rabbana wa lahum wa faradun wa rahmatullahi alaihim naqim min al-khataya abdilhum daran karam darihim wa ahlan karam darihim wa hasbihim awil mubrahum wa syabrahum wa idhum min adabil qabri wa min adabil nar wa adkhilhum jannata ma'ahum al-fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kana wa ya kana sa'id ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil istaya man hadara bi hadzal jamaah ya sehatan ya muyassir kullu asrin kullu asrin alaika yassir ya latif ya latif ya latif kullu bina bita yasir kan kita ibadah bi al-barakah wa bi al-fitan dan yang kullu halal bi al-akhir dalam sirah amaliyatan apa dan fi hajatina ya Allah wa atina su'alan rabbana dzunubana ya qulna ba'dana min barakati hadil majlis barakati masyi-masyikin kullihim tawassulan ilaihim Isyiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Hadratul karamun para alim para ulama, para bapak ibu jamaah sedaya rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur kita aturaken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberi nikmat, rahmat, taufik, hidayah kepada kita semua sehingga sakit hati istiqomah talabul ilmi. Mungkin kita manfaat di dunia wal akhirah. Alhamdulillah wassalamuhu. Mugi selalu tersanjungkan dan junjungan kita Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita dipunangkan sebagai umatipun asal syafaat bil yaumil kiamat, asal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah. Wa ammal muhlikatu anapun tai pira-pira perkara kang rusak, meneruskan ingkang pertemuan wingi iku fasyuhun mongko kumet syadidun kang banget. Perkara sing rusak nggih rusak awake dhewe. Kumet ai bukhlun tegese bakhil kikir syadidun kang banget. Berarti nek gak banget entuk ya mboten sae ning mboten sampai rusak nek gak banget. Nek banget niku rusak. Dadi syuhun niku nek gadah didamel piyambak mawon iman. Dadi haknya harta benda niku carilah harta benda dengan cara yang halal. Ainiyahnya nopo bendanya ya halal, terus dicari dengan jalan yang halal niku haknya. Setelah niku pakailah, tasarrufkanlah harta benda niku dengan di jalan yang halal.
ya dipakai piyambak, dipakai keluarga di jalan yang halal. Ya, niku haknya. Nek terus gadah harta benda direwangi ibarat sikil ya tetap dadi sikil, gak iso sikil dadi sirah. Sirah dadi sikil, sikil dadi sirah saking repote sikil. Terus akhirnya disimpen tok mawon tidak dipakai. Duit disimpen-simpen boten didamel. Nah niku merusak. Di samping ngoten dicintai cintanya harta melebihi cinta segalanya. Enten dulure moro wis dicurigai kok jangan-jangan utang apa nek. Lah nek tanggane moro nggih ngoten isine napa curiga mawon. Karena saking le mencintai harta benda sama le ilang. Lah niki merusak, akhirnya ngenes karepe piyambak niku bukhlun syadidun. Jadi bakhil kikir yang banget niku saged merusak. Bala yu'addi mengkora gelem nekani sopon wong maing perkara alaihi kang wajib ing atase man min haqqillahi saking haqqi Allah taala wa haqqil khalqi lan haqqi makhluk. Mencintai harta benda yang keterlaluan niku melupakan segala-galanya. Nggih ta. Arep salat ya wayahe kerja kok salat. Arep ngaji wayahe iki kerja kok ngaji. Arep dolan silaturahim wayahe kena iki kerja kok silaturahim. Silaturahim ini bangkrut. Ya wis butuh gawan. Butuh waktu, butuh biaya. Akhirnya bangkrut. Mikirnya ngoten, selalu harta benda materi. Namanya tiang matre, tiang matre. Jadi kabeh dihitung matre bondo. Ini merusak tiang matre. Jadi hitung-hitung kali wong nggih ngoten. Selalu hitung-hitungnya kali bondo. Jadi kalau tonggo teparuh untungku apa ini? Untungku apa? Selalu dihitung dengan diukur dengan harta benda. Ini merusak sedaya, merusak tatanan. Jadi ngurmati wong nggih krana nek sugih dihormati, nek melarat gak dihormati. Senajan rajin ngaji gak dihormati. Ya ora mencari kehormatan tapi menghormati orang yang baik itu baik, nggih. Sebab hormatilah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, maka kamu akan menjadi orang yang mulia. Sinten sing mulia teng ngersane Gusti Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Ini takwa niku modale siji, ilmu. Modale ilmu. Nek mboten gadah ilmu agami nggih mboten iso takwa. Rotong ibadah niku kedah gadhe katheen ilmu, terus ilmune lahir batin. Ilmune lahir batin. Salat nggih ngoten, ilmune lahir napa? Isyarat rukune. Ilmune batin napa? Khusyuke, niat. Dan sedaya tingkah laku saged dadi ibadah krana benerene niat. Sedaya ibadah boten dados ibadah krana salahe niat. Niat niku disetir teng manahe krana gadah ilmu. Paham nggih? Nek gak paham ya padha ora pahame mawon. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat suwiji fasyukhun muta'un. Dadi dawuhe Kanjeng Nabi mboten syukhun sadidun. Mboten syukhun sadidun kumet sing banget, tapi syukhun muta'un kumet sing dinut. Krana tenapa ai bukhlun yuti'uhu tegese bukhlun bakhil kikir yuti'u kang manut
ing bukhlun sapa al insanu menungso. Dadi kikir sing dinut. Sebabe napa? Sebabe sifat kikir itu ya wis sifate menungso. Sifat sing talazum, sifat yang menetap. Wis kabeh wong niku ketitipan sifat niku. Lek ora ya tentekan mengke. Lek mboten boros ngawas terus ya gak nyantol blas. Duwe dingehne wong kabeh nggih ta. Duwe metu kabeh. Mlebune rata enek metune sing akeh bae berarti. Nah, mila dawuh Kanjeng Nabi fasyukhun mutaun kumat sing dinut. Kumat niku asal, tapi gak oleh di sifatnya kumat gak asal. Ai al bukhlu amalau kana anapun lamun ono opo al bukhlu kumat pikir iku maujudan maujud fin nafsi ing dalem ati ghairu muta'in kang ora denut ya fala yakunu mongko ora ana apa bukhlun iku muhlikan kang rusakaken. Dadi nek rasa ning ati niku abot nek wong iman niku ya boten rusak. Boten rusak. Itu biasa menungso ya ngono kuwi kabeh. Tapi enten sing mampu memerangi apa ora mampu akhirnya terwujud tenang wah iman jenenge metu jan iman larek metu sithik mawene hitungane wadah hitungane engko sesuk isih butuh iki dihitung tenanan li anau krana satemene bukhlun iku minas sifati saking pira-pira sifat alazimati kang netep lin nafsi maring ati. Jadi sifat kikir itu nggih sifat yang menetap pada hati dan pembawaan menungso. Menungso niku ganda sing ora padha kadare. Kadare enggak padha karo rodok pembawaan barang. Biasanya rodok enek faktor keturunan. Lek turunane tapi mboten. Faktor keturunan itu dikalahkan dengan faktor ilmu nih, sebab ilmu. Ngoten niku sing bisa memerangi nggih ilmu. Faktor keturunan nenek. Nek wong tuane niku wong sing luman-luman biasane anake ya luman. Karena napa pendidikan keluarga. Pendidikan keluarga niku paling manjur. Kebiasaan. Bocah-bocah cilik ngoten niku senajan ketoke karo dolanan, senajan ketoke mboten memperhatikan niku memperhatikan. Jadi tertanam wonten ati. Sedaya tingkah lakune tiyang sepah nggih ngoten. Nek wong tuwae sregep ngaji, ngoten mbah-mbah sregep ngaji insyaallah putu-putune boyo mbah sregep ngaji. Ibuku sregep ngaji tertanam di hatinya walaupun ketoke ndak tek mboten tek memperhatikan tertanam nggih. Ibuku nggih rajin jamaah, rajin waca Quran niku tertanam dan benjing badhe nek pun gede badhe tumbuh niku perasaannya. Benjing panjenengan kita pun sedo ngoten terus napa niku sejarahnya akan diungkap. Mbahku mbiyen masyaallah rajin ngaji sampai ngapalnya salat al-mulk ya mulek tenanan. Lah niku akan tereproduksi, akan akan dikenang sejarah. Wong urip niku mencetak sejarah. Dan kehidupan kita, sejarah kita tergantung dari anak-anaknya, anak-anak kita generasi berikutnya. Nah, anak-anak itu yang ingkang anak-anak sae benjing dia akan mengenang kita sebagai orang sae. Tapi nek anak-anake mboten sae, besok kita tiang sae mboten badhe dipun kenang dening anak-anak. Nggih napa? Dadi nuwun sewu, para kiai-kiai dikenang karena anak-anaknya selalu masih ngurusi ilmune. Nah anak-anak wis ora ngurusi ilmune, gak duwe ilmune wis ora ahli ibadah. Mbah-mbah mbiyen sing ahli ibadah, sing ahli berjuang ndak dikenang sama sekali entek. La salam wala kalam. Wis habis. Maka kita akan dikenang oleh anak-anak kita ya sesuai dengan yang mengenang anak-anak kita. Mongko perlunya untuk membuat generasi sing sae ini. Nggih napa nggih? Nah, generasi sing sae niku dimulai dari kita.
Anak-anak kita badhe mikir tingkah laku kita, badhe melihat, oh ibuku niku sae, tawadhu. Ibuku ki judes. Niku selalu mikir dan memperhatikan. Ibuku ki loman, ngoten niku selalu tertanam dalam hati. Mila dipun dawuhaken al-ummahat madrasatul ula lil aulad. Ibu itu adalah madrasah yang pertama, sekolah yang pertama bagi anak-anak. Kita ini mboten tek ketara, tapi ya tenang akan mancep ke dalam jiwanya. Orang tua akan masuk ke dalam jiwanya. Karena sekolah pertama pada anak-anak ini keluarga. Kira-kira bener napa salah? Selek salah oleh tidak oleh 100, selek bener oleh 100. Jadi pendidikan ini saking pendidikan keluarga. Wahawan muttabaun. Nomor kali perkawis yang bisa merusak adalah wahawan lan hawa nafsu muttabaun kang denun. Bi ayat ba gambare yen to anut sapa wong mak ing perkara yakmuru kang perintah ing man bi kelawan ma apa hawahu hawa nafsune. Hawa nafsu itu ada yang baik, ada yang jelek. Sing diperangi niku sing jelek. Dan hawa nafsu niku mboten oleh dirusak. Ndak oleh dirusak niku sebab hawa nafsu itu bagian dari manusia, bagian dari manusia, mboten asal dipun rusak. Jadi kalau malaikat oleh Allah diberi akal, tidak diberi nafsu. Malaikat diberi akal, tidak diberi nafsu. Manane malaikat niku ya saklek mawon, tetep mawon. Malaikat penjaga langit, langit itu disongko, kudu disongko rubuh. Ya mulai diperintah dening Gusti Allah sampai kiamat ya sebagai nyonggo langit. Kok gak keju, ya gak. Sing tukang jabutnya apa malaikat Israil. Nggih kerjane ngoten, goleki menyocokkan absennya yang ada di Lauhil Mahfuz niku. Nggih, kodhoke Gusti Allah kalih ngincengi kita sedaya. Sehari semalam itu diinceng ping 5. Krasa napa mboten? Dicocokkan absennya, itu wis pas napa ora. Malaikat tidak pernah keliru sama sekali. Sebab ketika absennya dicocok nih, itu terus laporan teng Gusti Allah, laporan Gusti niku wis napa dereng. Nek dereng ndak mungkin nih. Lana usum pandemi, usum wabah ngeten niki ya wis kira-kira absene teng mriku cocok wadah. Pas absene niku cocok, akhirnya di stay pose ditandani. Malaikat banyu turun. 40 hari sebelum manusia wafat ninggal niku rezekinya di bumi sudah diputus dening Allah. 40 hari sebelum mati niku rezekinya di bumi sudah diputus. Jadi kok 40 hari setelahnya niku diputus niku kok isik yeturan mawon. Itu sudah diputus semuanya. Mila dawuh Kanjeng Nabi sapa sing rajin maca selawat sehari semalam 100 kali. Jenengan ping pira sehari semalam GLM niku laporan. 500 napa 1000 wis muncul katane. Maka 40 hari sebelum meninggal akan diberi isyarah oleh malaikat di sana tempat. Diberi isyarah dening malaikat. Niku hadis wonten kitab Lubulul Hadis. Lubulul Hadis teng mriku dipun sebutaken sapa wong sing maca selawat sedina sewengi ping 100 maka sebelum meninggal 40 hari dan seterusnya akan diberi isyarat di mana tempatmu di surga. Maka fadilah selawat itu di sana. Allahumma shalli ala Muhammad. Beritahu dening Gusti Allah. Pun dicatat, mongko mboten kleru. Mboten usah khawatir kok aku terus mati kena corona ya. Ndak usah khawatir tapi hati.
sebab kita wajibnya usaha tidak tahu kodok kita, betul ngerti kodok kodare menungso wajib usaha. Kok ternyata selamat panjang umur yaitu yang dikehendaki, alhamdulillah. Kok ternyata enten saudara-saudara kita sing pun sedo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. En pun sedo niku pun saya. Mau sholat itu mau perlu kekhusyukan ya. Kalau kami kalian tengah dosa, kalian ningali TV itu ngarep membuatkan satu amalan yang tidak butuh khusyuk, ora butuh rodok riak-riak pamer titik mendapat pahala niku sholawat. Niku kelebihan sholawat nggih. Jadi semua amal ibadah itu harus dilakukan dengan ikhlas. Tapi rodok riak-riak pamer-pamer titik nek sholawat niku mboten apa, tetap dapat pahala. Niku mboten derajat kita, krana derajate Kanjeng Nabi. Wong semua apapun dijadikan, alam niki krana Kanjeng Nabi. Langit bumi itu dijadikan oleh Allah krana Nur Muhammad. Nur Allah menjadikan manusia krono Nur Muhammad. Allah menjadikan malaikat krono Nur Muhammad. Allah menjadikan apapun krono Nur Muhammad. Dari sekian persen Nur Muhammad niku dijadikan manusia. Mila amalan yang dilakukan tanpa ikhlas pun mendapat pahala niku sholawat Muhammad. Kelebihan sholawat. Ngapalne rada lali-lali ndang sholawat kamu. Nggih, selawat itu mengingatkan kelupaan. Dilupa, lali dan selawat ini. Ngantuk-ngantuk selawat sing seru langsung ngantuk. Niku selawat datang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilampahi kali melampah, dilampahi kali masa, dilampahi kali ngarit, dilampahi kali tenopo saged. Cukup sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi selamat qadir. Mboten usah kalau nangis. Merasa karo nangis. Paham maksud kula? Habis paham coba ngomong. Mboten usah karo nangis. Nangis dicuput sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu luar biasa. Jadi tambah dawuh ngeten. Tiang niku nek donga urung mesti lek teko. Sebab donga niku halangane kathah. Tapi lek maca selawat mesti teko. Berdoa niku maca tahmid alhamdulillahirabbil alamin niku mboten wajib. Biasane lek donga kan ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Utawi rene salawatu min Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah mau takmil niku mboten wajib. Sing wajib sholat. Wajib dos pundi? Ketika doa itu tidak didahului oleh sholawat, maka doa tidak akan sampai ke langit. Mboten dugi ngersane Gusti Allah. Krana napa? Langit itu ada yang menjaga. Langit siji enek lawange, sing jaga malaikat. Langit loro, langit sangkek, sapitu niku enten penjaganya semua. Ketika doa itu tidak dimulai dari sholawat, maka pintu langit tidak akan sampai wonten fadilah sholawat. Boten terbuka, tapi tertutup. Akhirnya malaikat sing beto donga niku ndak iso mlebu, ndak oleh tiket. Badan asal tiket, kira malaikate dadak disuwep riyen. Usum corona malaikat masa disuwep. Mboten dugi ngersane Gusti Allah. Mila amalan ingkang paling sae niku siji maos Al-Qur'an. Ini rahasia. Rahasia perlu diomong nih. Nomor kalih maca nomor 3 istighfar. Wis niku sholawat. Amalan sunat mungkin sing paling sayang. Aku maca Quran terus sholawat terus istighfar kok usah sholat. Artinya amalan sunat. Apapun hajatnya sholawat itu saya. Wis hajat apa kemawon.
hajat sing sae. Aja hajat tanggaku kok sugih muga-muga melarat tak selawati aja. Jadi hajat-hajat ingkang sae selalu sae pun ngamalake sholat. Ini salah satu amalan. Sedaya amal ibadah niku kuncinya diterima dening Allah siji kudu ikhlas. Siji kedah ikhlas. Nomor loro ingkang dipun dahar, ingkang dipun agem, ingkang dipun panggeni kudu saking perkawis ingkang halal. Di salat niku kok umpamane haji, budal haji, umroh bola bali setahun ping 5, tapi sangune saka korupsi. Mboten ditampi dening Gusti Allah. Syaraté kedah halal. Lah nek sholawat mboten usah niku. Sholawat mboten usah niku saking fadilahe sholawat. Dadi rada napa niku jenenge pamer-pamer titik karo gaya sholawatan mboten apa. Dadi asal pahala saka Gusti Allah. Krana mboten krana keutamaane sing maca sholawat, tapi krana utamane sholawat dhateng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hawan mutabaun wangsul dhateng mriki. Dan hawa nafsu yang diikuti. Dadi sedaya tiyang urip niku dikaruniai hawa nafsu. Malaikat mboten paringi hawa nafsu. Malaikat saklet mawon. Isto'at datang Gusti Allah, tidak ada yang maksiat sama sekali. Apapun yang diperintahkan Allah sesuai itu. Malaikat Israfil nggih niup trompet nggih sakniki dereng kasih siap-siap. Malaikat Mikail membagi rezeki ya terus membagi rezeki. Koncone kata menyukulkan tumbuh-tumbuhan dan lain sebagainya, itu membagi rezeki terus. Bagi rezeki, sing bagi rezeki malaikat. Enten malaikat dari kelompok malaikat Israfil. Malaikat Israfil, malaikat napa Mikail pembagi rezeki niku ben esuk donga. Allahumma okay. Ya Allah mugi panjenengan ganti tiang-tiang ingkang rizqon kholafan. Tiap pagi itu berdoa ngoten, ya Allah semoga Engkau ganti orang-orang yang mau menginfakkan hartanya, munfikon kholafan. Ya Allah panjenengan rusak orang-orang yang selalu kikir terhadap hartanya. Dan itu didungani malaikat loro. Allahumma munfikon kholafan, Allahumma munian talafan. Ya Allah semoga Engkau rusak harta orang-orang yang selalu mencegah hartanya untuk berinfak, untuk bersedekah. Sing sijine ya Allah semoga Engkau ganti, panjenengan ganti orang-orang yang rajin jadi didungani malaikat. Sing rajin dan duwene sithik ya titik, gak duwe tinggi dhewe. Sedekah teng awake. Maka kita kerja dipakai sendiri niku sedekah nggih. Dipakai anak-anak nggih sedekah, panjenengan masak niku untuk anak-anak, untuk keluarga sedekah. Sedekah. Dadi lek duwene sithik ya dingge dhewe mawon. Duwe sithik mengke dingeh-ngehne apa nang krisis corona. Tambah lek duwene rada kathah ya dibagikan kepada yang lain. Niku hawa nafsu. Hawa nafsu niku hawa nafsu ingkang boten sae, mengajak selalu perkawis dateng ingkang boten sae. Dadi senengane hawa nafsu itu nafsu boten sae. Dadi enten hawa nafsu sing sae, hawa nafsu yang mutmainnah, yang rodiyah niku hawa nafsu ingkang sae, ingkang mengajak dumateng kesaenan, membangkitkan semangat kita sae kados ngaji ngoten. Niku hawa nafsu ingkang mutmainnah keantengan. Lah benjing yang sowan kehadirat Allah ketika meninggal niki hawa nafsu ingkang sae, dipanggil diajak lebih dalam swarga niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah.
fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuha, pun ya ayyuha. Ya ayyatuhan nafsu mutmainnah, nafsu sing anteng, nafsu mutmainnah. Irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhanmu. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, yang diridhoi oleh Tuhanmu dan kamu juga ridho. Ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi jannati, masuklah ke surgaku. Wadkhuli fi jannati, wadkhuli fi ibadi, dan masuklah kepada golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke surga. Alangkah senangnya dipanggil dening Gusti Allah, ditimbali bersama di antara ingkang sae, bersama orang-orang kang saleh, bersama para syuhada, bersama para aulia, bersama para rasul, bersama para ulama, lan bareng-bareng. Dadi wong-wong sing saleh jamaah ngeten iki mlebune swarga luwih dhisik daripada kiyaine. Nggih. Para ulama niku keri. Dadi critane nggih ngoten niku kentun, dadi ngabsen rumiyin. Diabsen teng lawang ngoten tikete wis oleh apa urung. Padha karo lek ajeng mlebet dateng napa nika WBL nika. Jadi yang kiai-kiainya, yang ulamanya itu ngabsen dulu. Jamaahnya sedaya wis mlebu kabeh apa urung. Enek sing kencret mungkin krana ora istiqomah ra aktif. Akhirnya butuh syafaat loh. Butuh syafaat. Lho koncone saged saling mensyafaati. Sebab napa nek empun teng swarga itu semua nikmat akan diberikan. Maka orang-orang ahli surga iku eling ketika teng donya koncoku, temanku kanca ngaji ning GSM biyen kok urung muncul ning swarga iku nyanti. Akhire nyuwun Gusti Allah lapor teng malaikat, malaikat kanca kula nika walaupun ya ora rajin, ora pati istiqomah, niku kok dereng enten muncul malaikat. Akhirnya lapor malaikat, Gusti niku enten koncone tiyang niki dereng mlebet dateng swarga. Golek ana malaikat, pados ternyata sik ning neraka. Golek malaikat torek-torek ngoten wis pereng kira-kira. Akhirnya dimasukkan ke Ma'ul Hayat. Ma'ul Hayat niku mak kehidupan niku damel ngedusi tiang-tiang ingkang ahli neraka terus dilebetaken dateng swarga. Pun ayu malih, gagah malih, resik malih, dipacake sing sae dilebetne dateng swarga. Niku jenenge syafaat. Arti sedaya syafaat niku ba'da nuzulil azab. Sedaya syafaat niku sak sampunipun adabe teko. Dadi syafaat illa syafaatul Quran, kecuali syafaate masyaallah, illa syafaatul Quran, kecuali syafaate Al-Qur'an. Nek syafaate Al-Qur'an qabla nuzulil azab, sebelum siksa itu datang. Jadi saderenge siksa datang, Quran niku muncul ngadu teng Gusti Allah. Gusti jadi dipun ceritaken wonten tafsir Ibnu Katsir niku wonten ngenten kasus, enten kasus wong niku apal surat Tabarok. Apa surat Tabarok iki ya surat Mulk niku to nggih. Ya apalne Mulk nggih. Kowe enak ngapalne surat Tabarok niku. Boten Mulk. Sing rada Mulk ki mengke surat Fatihah padha-padha. Tabarok enak, boten Mulk. Walaupun suratnya memang biadil Mulk. Nah, tiang niku apal surat Tabarok ananging kelakuane mboten sae. Kelakuane mboten sae, nggih duka mboten sae napa tiang fasik kan. Fasik niku tiang ingkang rajin nglakoni dosa. Sampai meninggal masih tanggungan dosa. Masih tanggungan dosa dipun dereng diampuni. Kira-kira dosa hakul adami sing kathah. Dadi dosa niku sing luwih abot dosa yang antar sesama. Niku sadurunge dimaafkan, minta maaf, niku tasih tanggungan sampai akhir. Akhirnya dumugi malaikat, badhe disiksa teng malaikat. Pun masuk kuburan teng akhirat disiksa oleh malaikat Zabaniyah.
Dadi prajurite malaikat Malik niku malaikat Zabaniyah sing gawanane ya godho, pukul, tendang dan sebagainya. Padha karo penjaga napa nika? Penjaga penjara niku jenenge napa sipir-sipir tendang. Dan niku malaikat Zabaniyah akan menyiksa orang itu. Disiksa oleh malaikat. Qur'ane teng jerone ati niku bengok. Malaikat macam-macam malaikat. Lah Qur'annya muncul dari hatinya. Lah malaikat dawuh ngeten, aku nyiksa wong duduk nyiksa sampean Qur'an. Karena hatinya kan enten hanya hafal Qur'an muncul. Lah iya otomatis kalau sampan nendang aku otomatis nang atine wong iku enek. Aku Qur'ane bengok-bengok. Akhirnya malaikatnya lapor teng Gusti Allah. Sampai Qur'ane bengok-bengok ngeten. Sampan iku makhluk malaikat. Malaikat itu kan makhluk, nggih. Lah Qur'an niku sanes muncul berupa makhluk. Jadi napa khodame Qur'an. Sampai lapor teng Gusti Allah, Gusti, niki enten tiyang fasik sing kedah dipun siksa menurut perintah panjenengan. Aneng teng jerone wonten Qur'an, wonten dawuhe panjenengan niku dos pundi Gusti? Wis jarno wae. Jarno wae lebono suwar sampai wae. Lah niki mboten ngajak terus lek apal Quran ngajak dosa ngoten. Artinya begitulah kemampuan Al-Qur'an, tiang apal Quran mampu menolak azab sehingga la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. La yu'adzibu ora bakal deksiksa apa kolban ora bakal niksa kolban ing ati wa kang ngedai apa kolban Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Tidak akan disiksa hati yang di dalamnya ada Qur'an. Dawuh Kanjeng Nabi, ayu adzibu kolban wa Al-Qur'an. Tidak akan disiksa hati yang orang yang di dalam hatinya ada hafalan Al-Qur'an. Boten kudu 30 juz. Juz 30 ya wis sampe. Artosipun tidak harus 30 juz, 30 juz api. Teng jerone enten hafalane Al-Qur'an. Sampai ngoten teng diceritakan estu niki wonten tafsir Ibnu Katsir atus wonten ada kasus. Jadi malaikatnya bengok-bengok teng jerone mana? Ketika dimasukkan ke dalam neraka, wong saya itu Qur'an. Orang ini di hatinya ada Quran, kok saya disiksa? Kalau menyiksa orang ini otomatis kan menyiksa saya, nggih napa nggih? Dadi ngebong wong sing fasik, akhirnya Quran teng jerone melu kok kobong tersiksa. Bengok-bengok komplain teng malaikat. Sampai ngoten niku kelebihan syafaatul Quran. Mila dipun dawuhaken syafaatul Quran a'dzamus syafa'at. Jadi syafaat Quran itu paling agungnya syafaatul Quran qablan nuzulil adzab. Syafaatnya Al-Quran itu sebelum turunnya siksa. Syafaatul Quran. Mugi-mugi min ahlil Quran. Saged istiqomah. Ya laporane teng laporan murojaah karo laporan teng Gusti Allah. Wahawan mutaba'un lan hawa nafsu kang dinut. Jadi hawa nafsu yang tidak baik ini harus dipun perangi dan harus dipun latih. Sebab innan nafsa la ammaratum bisu illa ma rahima rabbi. Hawa nafsu ingkang awon akan selalu mengajak kepada kepada kejelekan. Illa ma rahima rabbi, kecuali belas kasihan dari Robbi saking Gusti. Hawa nafsu niki tempat kendaraan setan. Nggih, merangi hawa nafsu niku perlu waktu, nggih, perlu belajar. Mboten iso langsung abot. Nomor 3 yang bisa merusak wa ijabul mar'i binafsihi. Wa ijabul mar'i lan oleh gawakane wong suwiji binafsihi kelawan awak dhewene wong. Ai nadri tegese oleh ningaline wong ilaiha maring nafsihi al kamala ing sempurna.
Manisyani nikmatillah sartane laline nikmati Allah Ta'ala. Wa ma'al amni lan sartane aman min zawaliha saking ilange nikmat. Gawakaken nafsi niku artosipun mengherankan terhadap diri sendiri. Sifat ujub. Ujub. Jadi membanggakan diri niku mboten sae. Jadi orang baik niku baik. Orang baik niku baik. Sing mboten baik nek merasa paling baik. Gitu. Wong sugih niku apik nek iso. Sing mboten sae niku semu. Wong pinter niku sae nek iso ya kudu pinter kabeh. Sing mboten sae niku kemin. Wong ayu niku sae. Iso ya sing mboten sae ke niku jenenge ujub. Nggih, wong sugih niku sae sing mboten sae yang suci ahli ibadah. Nggih, wong suci niku sae sing mboten sae niku ijabun nafsi mengherankan diri sendiri, merasa sempurna, akhirnya memandang orang lain mboten sae. Jadi tiyang sae niku merasa paling sae mboten sae. Luwih apik wong gak apik tapi ngrasa elek. Jadi orang jelek merasa jelek itu lebih baik daripada orang baik merasa baik. Orang salah merasa salah itu lebih baik daripada orang tidak pernah salah merasa benar sendiri. Aduh, okay. Butuh mikir gitu ya. Ya memang betul. Okay. Karena sifat ujub itu akan menimbulkan berbagai macam sifat awon ingkang lintu, termasuk sifat takabur, merasa sombong, merasa paling baik, merasa paling benar, merasa paling pintar, merasa paling kaya, merasa perasaan yang jelek itu sing boten asal. Dadi sugih niku sae. Lah iso ya sugih kabeh. Ora nek ora pengen sugih. Ya sugih hati nggih. Sing boten sae niku semu. Pinter niku sae, nek iso ya pinter. Sing boten asal niku kemin. Akhirnya yang lain kalah sedaya, merasa dipandang rendah. Niku Gusti Allah mboten seneng. Dadi tiang nglakoni dosa. Orang yang melakukan dosa kemudian insaf, merasa berdosa, mendekatkan diri kepada Allah. Dengan dosanya rajin istighfar, takarub dengan Gusti Allah, itu lebih baik daripada orang ahli ibadah menjadi sombong. Kalau wasuli, orang yang maksiat kemudian insaf, merasa maksiat salah terus istighfar, DPTP teng Gusti Allah. DPTP teng Gusti Allah, bertobat, tobatan nasuha, itu lebih baik. Gusti Allah lebih cinta daripada orang yang ahli ibadah menimbulkan sombong. Ibadah kok bisa menimbulkan sombong saged. Wis ahli ibadah, aku ngerasa paling ahli ibadah. Kowe wong ngesor aku kabeh niku ora ahli ibadah. Waya jamaah turu mawon. Waya ngaji dijak ngaji gak gelem. Dadi melihat orang lain rendah sedaya. Aku sing ahli swarga dhewe kayane ahli neraka. Akhirnya akan menimbulkan sifat sombong. Niku jelek. Jadi karena nopo tidak ada hakikatnya orang sempurna. Nggih napa nggih? Sing sempurna niku ya para nabi, para rasul gadah mukjizat sifat maksum. Sedaya mboten wonten ingkang sempurna. Bisa jadi sekarang baik, besok bisa mungkin jelek. Bisa jadi sekarang jelek, besok bisa baik. Sebelum mati tiang niku dereng sempurna. Mulane wis mati sempurna. Innalillah. Orang mati niku mboten jelek. Orang mati niku sempurna. Karena orang yang baik pun masih ada potensi jelek, peluang jelek sebelum mati.
enek potensi jelek utawa potensi luwih apik nek urung mati. Mulane nek Mbah Mudin takok sae napa awon, jawab sae wis mati. Pomo wong sing awon yo gak iso gaya luwih awon. Awon apa sae? Sae. Pun sae dijawab sae, mawon sae wis mati ora iso gawe sing apik ya wis terus ketutup apik, sing elek ora luweh Kalau belum mati masih ada potensi. Lah manusa niku mboten wonten ingkang sempurna. Semakin orang itu baik menurut Allah, maka dirinya akan semakin merasa tidak baik. Itu rumus kula wasuli. Semakin orang itu baik menurut pandangan Allah, maka menurut diri sendiri semakin merasa tidak. Para kiai, para ulama ngoten niku memandang dirinya niku jelek, sehingga tawadhu kali tiyang dateng sedaya tiyang sae to nggih. Sae nggih wonten. Karena napa merasa dirinya itu tidak baik. Yang memandang baik niku orang lain. Dia semakin merasa jelek. Karena dadi wong apik ki angel ki ngerti nek dadi wong apik niku sedikit-dikit elek, semakin tahu. Mila ngaji ngeten iki fungsinya apa? Fungsinya tidak untuk melihat kejelekan orang lain, tapi untuk bisa melihat kejelekan diri sendiri. Nek wis tahu eleke dhewe terus dikit-dikit boten sibuk melihat eleke wong, ning sibuk melihat kekurangannya sendiri. Sibuk melihat kekurangan sendiri mboten maksude meracuni diri enggak. Aku mbiyen dhisik wis ngono ngoten, mboten meracuni diri, mboten. Sing yang dulu biarlah yang sudah berlalu biarlah berlalu. Sekarang kita bangun yang baik. Karena setiap manusia itu ada masa lalu, ada masa kini, dan ada masa yang akan. Sing dihitung Gusti Allah mesti masa terakhir sing jenenge husnul khotimah. Jadi sedaya niku dihitung al-umur bil khawatim. Setiap perkara itu yang dihitung Gusti Allah akhirnya. Awalannya jelek, di tengah jelek, di akhir baik. Semuanya tertutup menjadi baik. Awalannya baik, tengahnya jelek, akhirnya baik menjadi baik. Awalannya baik, tengah baik, terakhir baik, yaitu Siti Wadosi. Sedaya. Awalannya baik, tengahnya baik, akhirnya jelek, sedaya dadi jelek. Mila dungane selalu mugi-mugi husnul khotimah. Allahumma Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan bih. Hamdan ya rabbana amanna bil majid ya Allah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa ajli sultanin rabbana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li sa'iril muslimina wal muslimat faqum min al-hayati wal amwat. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a arina batila batila warzuqna ba'ma alamtana wa 'allimna ma yanfa'una sidna ma ja'alna wa waladana wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa talamina jama'atan habbika rajul muslimina wal muslimat wal mu'minina min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa ya min ahli syarri wa ghairi ya min ahli sunnati wal jama'ah wa la taj'alna ya min ahli bid'ah wa dhalalah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.